Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharaini amin. Yajibu falladhi yajibu mangka utawi barang yajibu kang wajib iladhi fi haqqi rusuli ing dalam haqqi piro-piro utusan. Alaihim iku tetap ingatasi ya rusul as-salatu utawi rahmat Allah wa salamu lan keselamatan. Apa asidku sifat sidik wahuwa utawi sidik iku mutabaqatu khobarihim. Nyocoki ini piro-piro warta ni iya rusul lilwaki maring kenyataan ni walau bihasa biti kodim lan kalawan lan senajan kalawan pangitung-itung patekadani iya iya nak gitu rusul kama kaya barang fikoli talakang tetap ing dalam dohani Allah. Kama kaya barang pikoli sallallahu alaihi wasallam kang tetap indam dawhani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulu dalika uti usaka behe mengkono lali ikulam yakun oranono iya kulu ikulaman ayna dosa kolang adoh sopo dulyaden hina salma ing dalam mangsane uluk salam sapa Rasulullah salam kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min rakaatine saking rong rakaat min adhuri saking salat zuhur aku serta anoto ngesor tuan as-salata ing salat amnasita atau lali tuan ya Rasulullah wahai kanjeng Rasulullah wadidulan utawi lalawane sifat sidik iqwal kitbu goroh aya ada mutabaqat ya khabarim tegese ora ono nyocoki ne wartana ya rusulil waqi maring kenyataan wa faqal itiqadi pada uga nyocoki ne khabar itiqad pada uga nyocoki ne khabar itiqad amla atawa ora wadalan utawi dalil kanurahakan ala dalika ing atas iya wajib sifat sidik ay wujub sidik kita gese wajib sifat sidik lahum kadua iya rusul alahim iku tetap ing atas iya rusul aswatu wetoy rahmatullah wassalam lan keselamatan iku anam satuna iya rusul iku lam lawalam yusodiku lamun ora bener iya rusul lalajima mangka tetep opo kitbuhum goroh ya rusul ya anau karena satu kelakuan iku lawasitota orang anu pelantaraan iku mawujud bayana sidki in dalam antarane sifat sidik atau antarane bener wal kitbilan goroh walau kadabu lalaman goroh ya rusul kabeh lakana yakti ono opo khobarullahi subhanahu wa ta'ala khobare atanapi wartani Allah subhanahu wa ta'ala ya andaum kalau satu yang rusul iku sodikuna kang bener kabeh iku kadiban kang goroh wal muradulan utawi kang den karpakan iku khobaruhu ta'ala khobari Allah ta'ala al-hukmi kang bangsa hukum wahuwa utawi ya khobar Allah iku al-mujijat wahuwa utawi ya mujijat iku filullahi ta'ala penggawaian Allah ta'ala li'an Allah ta'ala karena satu ni Allah ta'ala iku sodakuhum benerakan Allah ing ya rusul bil mujijati kawan pura-pura mujijat fa'innahu ta'ala maka satu ni Allah ta'ala iku lam ya jurro lam yajuru orang laku akan ya Allah ada tahu yang pengadatan ya Allah min awali dunia saking awal dunia ilal anak toko maring zaman seniki toko maring zaman saiki mitam kinil katibi kalawan ngakene kanggoro minal mujizati saking pira-pira mujizat bal ajur baik yang laku akan ya Allah ada tahu yang pengadatan ya Allah bihukum yang kalawan tumibani ya mujizat minas sodiki saking wong kang bener dunal kadabi oranono wong kang goro dunal kadibi hale oranono wong kang goro waidahu bilalan tatkalane den cekra akan apa bisirin kelawan sihir awan nahwi atau umpamani sihir adharo kang ngadohirakan ya Allah adharo maka ayin ngadohirakan ya Allah fadihatahu
Fadihat tahu ing kauleh oleh isir an kurbi dalika saking parke mengkono mengkono ida hujila. Kamaklumun lan iku wis den kena warahi opo an atas dikal kadibi satu huni pun nerakne wong kang goroh iku kit pun goroh. Wahwa tawi khobar Allah bohong ay kaunu khobarihi ta'ala tegesi anone wartani Allah ta'ala iku katiban kang bohong iku muhalun mustahil dianna khobaru kana satune wartani Allah ta'ala iku ala wibki ilmihi nyacoki ing atasi nyacoki ilmuni Allah wal khobaru lan otawi warta Allah di ala wibki ilmi kang tetap ing atasi nyacoki ni ilmu iku layakuna oranun ya khobar iku illa hakon angin hak. Widas ta'alan arikalan mustahil apa kitbuhu ta'ala gurahi Allah ta'ala sabat maka tetap apa sidku benar Allah. Widas sabat ta'alan tetkani tetap apa sidku benar Allah saha maka saha apa tasdiku benar akini Allah ridu suli maring piru-piru utusan. Widas sholan tetkani benar atau patut. Widas sholan tetkani patut apa dalika mengkona-mengkona tasdik sabat maka tetap apa sidku benar ya Rasul. Wahuwa utawi iya sabat sidku ikwal matlubu kang den supri wa yajibu lan wajib pihakihim ini dalam hakiyya rusul alaihim iku tetap yang atas rusul asuatu itu rahmat wa salman kesamatan apa alamana tu sifat amanah wa ya utawi ya amanah iku hibdu dawahirihim ngaraksa ing piro-piro dahirna ya rusul wa bawatinihim lan piro-piro batinnya rusul minat talabusi saking bawur. Nah terlebih sisi yang bawur teh ngalakonan atau tumandang diimanihin kalawan perkara kang den cegah upan husaking se walau nahyan karohatan walau nahalan sanajan iu ayana walau nahakaro hatin sanajan iku nyegahkan ayana makruh au wau hilafal aula atawa ayana gitu au hilafil aula atawa nyegah nyulayani ayana kautamaan pahum utawi ya rusul iku maksumuna kan rasa kabeh anjibil masih saking sakabeh piro-piro masyiat al-mutali kotikang cuman terbi dohiri badan ni kalwan dohiri badan kazina kaya jina waswa bilhamdilan umbe arak walkit bilan goroh wa gari dalika lan liani mengkono zina ilah minman hiati dohiri saking piro-piro kang dan cegah kang dohir paman semunalan kena raksa kabeh anjami ilma asih saking sakabeh piro-piro masyiat al-mutali kotikang cuman telbi batini lawan batin minal hasadi saking hasud wal kibrilan kumudik waryailan pameran wa gari dalikalan liani mengkona-mengkona hasud ilah minman hiatil batini saking piro-piro kani cegah kang batin wal muradulan utaikan dan kerapakan iku alman hiukan dan cegah upun ahun anhu saking al walau suratan dan senajan iku rupani payas mulu maka mengku iya manhi maing barang koblan buati indilem sadurungi dari nabi wa malan barang fi halat isigori indilem tingkah cilik walayak nulan ora nerima minum saking iya rusul apa makruhun kang den makruhaken wala khilafun ola lan ora nerima nyulayani ing keutamaan bal wala mubahun balik ta ora nono kang mubah ala wasi kauni dalika ing atase dadalan ono nek mengkono mubah iku makruhan kang den sengiti al khilafal ola atau nyulayani ing keutamaan au mubahan atau mubah ida wa qalan tatkalane tumi ba opo suratu dalika surahe mengkona mat gur minum saking irusul ditasri maring nyare ataken payasiru mangka dadi mubah
iki wajiban dari wajib au manduban atau dari sunat pi hakim nidal mahakka ya rasul fa'af aluhumah kautai piro-piro penggawaian rasul alaihim ikut tetap angkasi rasul as-salatu wa rahmat as-salatu wa ta'i rahmat Allah wa salam wa kesempatan iku dairatun kang mubang bain al-wajibi indal antarani kang wajib wal mandumilan kang din sunatakan balfil awli balik tak ing dalam piro-piro wali Allah dina tegese wong akehum utawi illa dina iku atbauhum piro-piro penganut te iya rusuh man rupane wong yasilu kang tumeka iman ila makomin maring makom tasiru kang dadi fihin dalam iya makom aku harokatuhu awahe iman wasakana tulan menung iman iku iku to'atun dari to'at bin niyati kelawan ayana niat piro-piro niat wadidwalan utawi lawan ayah sidku sidik iku al-hiyanatu hiyanat cidra wadairulan utawi dalekan urahakan ala dalika ingatasi iya wajib sifat amanah ayah wujubil amanati tegesi wajib sifat amanah lahum kedua rusul iku anam setene rusul iku lawan lamun nyulayani iya rusul ayah khalapu tegesi nyulayani iya rusul amarullah ta'ala ing perintah Allah ta'ala bipil maharmin kalawan minidama perkara kang den harmakan au makruhin atawa kang den makruhakan au khilafil aula atawa nyulayani ing kautamaan ligaritas ri maring liyane ayana kita nyari atakan atau syariat lakuna yak diwana ingsun sadaya iku makmurina kang den perintah kabebi misi dalika kalawan umpamani mengkono-mengkono fi'li maharmin ayamah tegisi barang yap alun haukang midamal irusul ing iya'ma wal muradulan utawi kang den karepakan biya pilih kalon pegawaian iku mabarang ya umu kang nyurambahi iya ma fi'la lisan ing penggawaian lisan wahwa utawi iya fi'lu lisan iku alqalu ucapan wapilu kabilan penggawaian hati li'an Allah ta'ala kana setuni Allah ta'ala iku amaruna merintah Allah ing isun sadaya batian batian anhum batian itu batian bi'atba'ihim bi'atba'ihim merenata benernya bi'atba'ihim iku amarana merintah Allah yang sunsadaya bi'atba'ihim kalawan ayna turut ing irusul fi'ab alihim indalim pira-pira penggawin rasulullah akalim pira-pira ucapan rasulullah alim pira-pira tingkai rusul min guri tafsilin kalawan oranana ayna saking oranana ayna prinsip ma ada ing dalam salagi ngaliani ya afal ma ing barang sahabat akang tetep opo ihtisasuhum narima katang tuane ya rusul bihi kalawan ya ma wa malan barang ada kang ngaliani ya ma al umurul jabaliyata ing piro-piro perkara kambang sahabat takal kemika yang ada gua kodilan luguh wal masilan lumaku fa inna fa anna fa inna maka satu na ingsun sadaya iku lam nu'mar ora dan perintah ingsun sadaya bil itmi kalawan turut fi dalika ing dalam mengkono-mengkono ma'ada walaya siwulan ora sahupu anu maru dan perintah ingsun sadaya bimaharumin kalawan perkara kang den haramakan au makruhin atau kang den makruhakan au hilafil aula atau nyulayani ingkau tamat lian Allah karena satunya Allah iku laya muru ora merintah Allah bil fahsyai kalawan penggawean ala fatayanu maka ditertangtu dadi tertangtu apa anda mesatuna ya rusul iku layab aluna ulami damal ya rusul ila tu'ata angin ingkataatan imma wajibatan anakalani onone tu'at iku kang wajib au mendubatan atawa onone tu'at iku kang den sunataken pala takuna maka ono apa-apa aluhum pir-pir penggawaian rusul iku muharumatan kang den haramakan au makruhatan atau kang den makruhakan wala hilafal ola lan ora nyulayani ingkau tamaan fa'af'aluhum maka utawi piro-piro penggawaian irusul iku dairatun kang muter atau ngubang binal wajibi ing dalam antarane kang wajib wal mandubilan kang din sunataken wala yadhululan ora manjing ing iya apang opo mubahun kang din mubahakan ya daum karena satuni irusul iku ida panuhu tatkalane arikalane ayana ketemidamal irusul ing iya mubah yakun maka ono
ya fi'lu ikuli bayanil jawaji maring martela akan wenang watas rilan nyareta nyareataken wahwa utawi ya tasyri iku wahwa utawi ya tasyri imma wajibun tegese anakalane wahawalan utawi ya tasyri iku imma wajibun anakalane kang wajib au mundubun atawa kang din sunataken wa hadil hujatulan atawi ikilah hujah iku samiyatun kang bangsa din ruku au syari'iyatun atawa kang bangsa syari'at lain kana lan sanajan ono ia mubah iku ala suratu dalil ngatas serupane dalil al akli kang bangsa akal anna dalil al mulazamati ing satuhune dalil kang tetep tina tepan satuhune dalil kang tetep tina tepan iku syariun kang bangsa syara bahwa utawi iya syari'i iku kalau ta'adawan Allah ta'ala kulim kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni kul ngandika syar Muhammad in kuntum laman ono syar kabih iku tuhibbuna mikat cinta mikat demen syar kabih Allah ingku si Allah fattabi'uni maka turut syar kabih ing insun wa anna butlana talilan satuhuni batale kitu kang wah kang maca iku bidalin syar'in kalon dalin kambang syara wahuwa watawi dalin syar'in iku kalu ta'ala dawan Allah ta'ala inna Allah satuni Allah iku layak muru wa anna butlana tali satuni batale tali weh tali inna Allah satuni Allah iku layak muru ora ayana ketu merintah Allah bilpasai kalawan penggawean ala bihilapil hujati bihilapil endah bihilapil hujati perbeda kalawan hujjah ala ala wujub sidqim atas wajib rusul fainah maka satun hujjah iku aqliyatun kang bangsa akal walidalan karena iki iki hilap hilap wala wis ngadauh ngandika sepasan usyu sesanasi wa yastailan mustail alaihi atasi rusul al op al kit bugurah aklan dalam mugu akal wal masi lan ayana kita maksiat saraan ayana saking ayana arah sara.